Assalamualaikum. Lah iki ngetril sama Mahmud. Aku pakai mbuh tak sopo iki karo. Iki iki glek. Stay Mahmud. Wuhu, mantap. Lho lho Pak, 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 lho Pak. Dimatiin sama ngedum kampas. Brr. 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 Licin nih meletre. Iya. Yeah. Dan iki gak iso mandek lho. Peh. Iki padahal mandek lho iki. Mandek banget nanti. Oh, gak kemana bu antar malah. Woi. Woi. Ayo mas, mas, mas,
Mas, ayo mas. Mas. Jalur apaan ini? Ini jalur enak. Melitri. Oh, obat ngantuk. Yeah.
Beri contoh mas, beri contoh. Beri contoh. Oh iya. Beri contoh. Beri contoh. Iya, sampean kok beri contoh koyo ngono sih mas. Podo karo ae. Gak perlu kencang-kencang, yang penting jalan. Lihat adalah. Ayo, Mas Jun, beri contoh. Ayo, beri contoh Mas Jun. Kaya wingane aneh no lho, kak SP ya sih. Loh, lanjut sih, lanjut. Awas, ini ganti bolo lho ini. Ini dewe lho. Ganti bolo lho mas, ini mas. Tokono ganti bolo. Sakno sih, podo karo aku mas. Thank you.